Niki saking Forkompinca Bawaslu sudah mengingatkan kali panitia. Musim-musim pemilu begini, hajatan pengawasan niku dirawi kali Bawaslu, jangan kaget karena musimnya musim pun badhe meh pemilu, Bu. Ngaten nggih. Dados menawi jenengan hari ini badhe selfie silahkan. Tapi nek selfie karo mumpuni masalah jari mau niki dados persoalan. Dados sawetawis badhe selfie nggih monggo tapi ora usah nganggo centik, ora usah nganggo jempol, ora usah nganggo jari telunjuk, jari tengah apa meneh. Dados niki memang hari ini kita diingatkan. Leres nggih Pak Camat. Pak Camat mau titip pesen. Beda pilihan kuwi hal wajar. Arep ngapik-apik calon presiden sendiri boleh, tapi ojo ngololo calon presiden yang lain. Setuju? Sepakat? Untuk menciptakan pemilu yang damai, boleh ngapik-apik calon presidennya sendiri, tapi tidak boleh ngololo calon presiden yang lain. Setuju? Sepakat? Beda pilihan ki wajar toh. Wong klopo sak tundun ya ora kembar kabeh. Klopo sak tundun ku ya ana sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopior, klopo gabuk, para meneh klopo angger budeng. Iku klopo. Masyarakat beda pilihan iku hal wajar. Lho kala wingi tangga kula wonten Pak Lurah nembe pilihan kades, lebar pilihan presiden pas periode awal. Suaminya milih Jokowi, istrinya milih Prabowo. Alhamdulillah wingi sing wedok meteng meneh. Lah ya kan ra masalah gak meteng karo bojone kok. Beda pilihan itu hal wajar, maka saya datang ke sini tenang, tidak ada background partai di belakang saya. Mutlak kula niki santri Pak Kapolsek Pandaramil, Pak Camat, Pak Lurah. Mutlak kula niki backgroundnya santri, tidak ada background partai politik. Tenang mawon, Pak Sutrimo, Ibu Darwati, insyaallah niki ngajine pure mutlak ngaos hajate panjenengan. Tepuk tangan dulu dong, kangge Pak Sutrimo, Ibu Darwati, bos iwak guys. Kalau wingi Bu Darwati tindak teng gubuk kula mepet tanggal kangge pengaosan dinten iki sampun ping kalih Bu. Tindak ting Cilacap genan kula. Kula semerep pas pertama kali kepanggih kali Bu Darwati niku Masya Allah astone kanan kiri gelangan kabeh Bu. Lah bareng niki kepanggih malih teng mriki kok malah Bu Darwati mboten gelangan. Jarene wingi nembe didol gua akan nanggap mumpuni. Aku ya dadi mikir, selarang itulah ngundang mumpuni guys. Nganti gelang kanan kiri kontal kabeh. Insyaallah dikantos kanthi rejeki ingkang barokah Bu Darwati. Bos iwak guys. Tengah akhirat sesuk kula jenengan badhe dikumpulaken sarang-sarang teng suwargi asalkan tujuan niate padha-padha sami. Pramila tenggene swarga sesuk nek teng alam dunya jasate kok jarang ketemu tapi tujuane sami bakal dikumpulke teng suwargi Allahumma. Tapi senajan jasate kumpul, tapi kok niate beda, teng akhirat yo ruweh ora mungkin kumpul. Bukti nyata, Firaun karo bojone. Firaun wong durhaka, istrinya solikahnya luar biasa. Siti Asyah namanya, istrinya Firaun. Siti Asyah. Nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng. Tapi nek Siti Asyah bojone Firaun. Ternyata Siti Asyah niki lesane selalu basa kangge zikir. Kangge mengesahkan asmane Gusti Allah. Padahal bojone Firaun namanya. Wong kafir durhaka durjana sampai mabajingan tengi enemen. Maaf niki rada kasar. Wis bajingan ketambahan tengik. Saking lawase lek dadi bajingan sampai expired you know. Kadaluarsa. Tapi istrinya ahli ibadah. Satu ketika Siti Asyah
remane rambutnya lagi disisiri karo pembantu. Ternyata sisire terbuat dari kuningan, nggak sengaja kersane Allah, sisire tiba tenggene lantai mak kelunting rada banter. Goro-goro kaget, Siti Asya ngucap tasbih, subhanallah. Wong biasa zikir, kaget ana yang ngucape asmane Gusti Allah. Tapi nek wong ora biasa ngaji, ora biasa zikir, kesandung watu kaget yang ngucape kasar, assalamualaikum. Gara-gara Siti Asiyah ngucap tasbih, pembantune protes. Akhirnya laporan ke majikan lanang gini ku Firaun. Setelah dilaporke, Firaun ku niki ya Allah sampai murka besar menghukum istrinya sendiri dengan cara direbus, digodok ting panci. Tapi senajan Siti Asiyah digodok, direbus ting panci, piyambake lisane tetep dikir ngucap asmane Gusti. Niki lakenging nopo, kula jenengan yo kepingin duwe keluargi, suaminya soleh, istrinya soleha. Kan ngaten toh Bu? Itu kepinginannya kita wong awam. Jangankan kita yang awam, keluarga Nabi saja diuji. Onten loh keluarga Nabi, suaminya soleh, istrinya durhaka. Keluarga Nabi Nuh alaihissalam, keluarga Nabi Lut alaihissalam, suaminya soleh, istrinya durhaka. Ada yang istrinya soleha, suaminya durhaka, keluarganya Fir'aun. Fir'aunnya durhaka, istrinya soleha. Yang kita inginkan adalah untuk keluarga, suaminya soleh, istrinya soleha. Contoh, keluarganya Nabi Ibrahim alaihi salam. Suaminya soleh, istrinya soleha. Bu, menawi jenengan diken milih, kira-kira milih dadi keluarga Nabi Nuh, keluargane Firaun, napa keluargane Ibrahim? Keluargane Nabi Ibrahim, tapi Nabi Ibrahim bojone papa. Nabi Ibrahim bojone papa. Pripun lanjut boten? Terusaken boten? Bojone papa terapa-apa? Tenang saja, Nabi Ibrahim bojone papat dudu mergo nepsu, tapi garwane sampai sekawan mergo perintah saking ngarsane Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutane kula jenengan garwane lebih dari 9 bukan karena nafsu, tapi karena perintah saking ngarsane Gusti. Bukti nyata istri ke-11-nya Kanjeng Nabi namanya Siti Saudah. Siti Saudah niku putri seorang raja Somalia, kulite ireng guys. Koyok mumpuni. Oke lah kalau begitu. Ojo nantang tukang ceramah tak toke dalile ning aku. Tang kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Kanjeng Nabi ngendikaaken ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Puas. Kenapa kok Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken begitu? Karena Siti Saudah, putri Raja Somalia, kulitnya hitam, bahkan dinikah oleh Kanjeng Nabi statusnya rondo tua. Rondo wis murag. What is a murag? Murag niku cara wit ya mungkari grantingane tok. Basa lansiane wis monopos. Kok dinikah karo Kanjeng Nabi? Sampai wafatnya Kanjeng Nabi sedone Siti Saudah tidak ada keturunan. Mboten diparingi putra, kanapun monopos Siti Saudah. Tapi dinikah teng Kanjeng Nabi, perintah saking ngarsane Allah untuk ngangkat derajate wong kulit ireng sing iman karo Gusti Allah. Aja nyepeleke wong ireng. Demikian Nabi Ibrahim alaihi salam.
garwane sekawan bukan karena nafsu. Istri pertama Siti Saroh namanya, dinikah oleh Nabi Ibrahim ketika Nabi Ibrahim usianya 36 tahun. Siti Saroh dari suku Babilonia, gede dur lencir kuning irunge bangir, mlipate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis meringis-meringis ayune persis kaya mumpuni. Suku Babilonia terkenal cantiknya luar biasa sampai biru bola matanya. Bola matane biru padha karo wong adon tuntang, bola matane ijo nek weruh duit. Ya beda tipis to kono biru kene ijo. Ternyata dinikah oleh Nabi Ibrahim alaihissalam sampai puluhan tahun gak hamil-hamil. Tanggane dong gosip kabeh. Jebule wong rasan-rasan ora mung ning gone tuntang. Zamane Nabi Ibrahim mawon Siti Saroh dirasani karo tanggane. Apa malih umat cedak-cedakan ngene iki ya Allah tuntang nganti ngentut be suarane mantul. Kadang-kadang tangga cedak ono nek ngomong nyelekutak gawe nyelekit ati. Wis ngerti-ngerti anake tangga taunan ra bojo-bojo nek dirasani ih prawan tua. Kaya sing ngomong. Pak Camat, wargane jenengan ki yakin, pengecehan banget yakin. Pantesan lurah niku ya ora iso lemu. Kuru model ngono, masyarakat ngene iki modele to. Ya Allah, 28 tahun kula niki prawan tua. Ora masalah prawan tua, sing penting sugih. Guyonan kiai. Saiki do nantang karo aku ya Allah. Prawan tua. Ngono mulut tetangga memang begitu pedese kaya latine jenengan to, Bu. Tapi ternyata tangga niku kadang ngono, nek ngomong kadang nyelekit ati. Wis ngerti-ngerti anake tangga, puluhan tahun ra bojo-bojo wis payu rabe sih dirasani. Ih. Jarene kuliah tekan sarjana. Entuk bojo malah tukang macul. Dirasani bareng wis rapi sih dirasani meneh. Jarene rabine 10-an tahun. Masa puluhan tahun bocor meteng-meteng. Ketara iki sing lanang ora urip. Bareng wis puluhan tahun ikhtiar badan, ikhtiar doa. Duwe anak, bayine lahir, bayi nembe lahir be dirasani. Ih, dene kok lambene ora mirip bapake ya. Kok malah luwih mirip Pak Lurah Tuntang. Sing kemakalan Bu Lurah. Mumpun iki sembarangan lek ngomong. Guyonan Bu Lurah ya Allah. Ngapunten nggih Pak Lurah. Aku ya nambah weruh kok ana lurah wajahnya sampai abang ireng. Pucet banget ngapunten Pak Lurah nggih. Guyonan Pak Lurah guyonan. Kadang ngono wong gawe dosa kira krasa gara-gara napa? Latine nek ngomong ki senenge ra krasa tapi dudu wong tuntang wong kono. Cilacap. Ngarani nyong apa? Oh, jadi wong Cilacap lambene ngono ki ketularan lambe kene. Sanes latine tiang tundang dudu lambene wong Cilacap. Ngono ngesolangi tado sallu ala Nabi Muhammad. Sin dredeg Bu. Tesi saniki mboten namung nun sewu kopoke sin dredeg. Sak dosa-dosane melu dredeg kabeh. Mergo napa niku judule lagune dosa ora krasa. Dosa ora. Niki kula angkat lagu-lagune shalawatanipun Rama Ki Haji Ma'ruf Islamuddin saking Sragen. Dados masyaallah beliau anggenipun damel lirik niku krasa ning ati. Bahkan kadang-kadang lagu India digubah dados lagu-lagu lirik sholawatan masyaallah. Ditongake nggih muga-muga kiai kita, guru-guru kita pun paringi sehat panjang yuswa, yuswa manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Iklan bakar cucuk niki. Kok sampai nggawa tas isine susu dot
Sayang putu, ya Allah, ya. Aku lagi ndelok gambarane bapakku sesuk ngono kuwi. Tapi ya nuwun sewu to, Bu. Aja sampe mbah-mbah kaku ngono kuwi pun sepuh-sepuh padha kon anu momong putu. Nek mboten nonton keterpaksaan sih ndak masalah. Tapi yang ngapunten sangat, Mbah Sepuh niku ototnya sudah tidak didesain untuk ngurmati putu, ngurmati bocah, wayahe temungkul, wayahe kata-kata lek ngibadah ngono kuwi. Serapopo Mbah. Niku tasih isine napa to Mbah? Oh Pampers ya Allah. So. Senang aku melu senang. Hari ini mergo Mbak Karman juga nembe mang akiko sedaya putra putrine. Alhamdulillah Pak Sutrimo, Mbak Ibu Darwati, ugi putranipun panjenenganipun Ananda Bayu Putra Pratama, Ananda Kanaya Kiran Mahestri. Alhamdulillah nembe mau dipun akiko. Senajan pun sepuh kok diakiko. Yo sae. Wingono sing ngucap wis tuwa kaplak mbet diakeko. Sia-sia loh, jare sapa sia-sia? Akikah niku memang sunah ingkang berkaitan dengan waktu. Sampai-sampai senajan nun sewu umpama niki, seorang ibu melahirkan, bayine durung pitung dinten ternyata sudah meninggal dunia. Mpun siap badhe mengakikah, tetap akikah dilaksanakan. Karena ternyata mengakikah orang yang sudah meninggal dunia tetap nanti bernilai sedekah. Bernilai sedekah, maka akan malik ganjarane dados syafaat pitulungan kanggo wong sing kangge biayani mengakikah. Dados senajan pun sedo mawon jenengan wonten arta silakan mengakikah putra-putri panjenengan. Umpami mumpuni anake kula lanang kan wedhuse kalih nggih. Tapi kula kok kuwate nembe wedhus setunggal pripun? Mboten napa-napa, dicicil namanya. Dicicil, matur ngendikan kalian Pak Yai dalem nembe gadah arta ngapunten sangat nembe saged tumbas mendo setunggal. Anake kula lanang tapi niki nembe mampu setunggal dos pundi? Mboten napa-napa. Setunggal dhisik disembelih tasyakuran kangge mengakikah putrane. Mangke ngumpulke malih nabung tumbas wedhus setunggal meleh. Matur juga karo Pak Yai bene antuk ngujudaken masyarakat mboten salah paham. Niki nilai berkah sedekah lan nilainya pahala kanggo tiyang sepuh mergo sampun yang namanya anak dereng diakikah niku tesiteng sak lebeting gaden. Tapi nek empun diakikah berarti jenengan sebagai tiyang sepuh nebus anak teng sakjroning gaden. Silahkan niku titipan amanah saking ngarsane Gusti Allah digulawentah mbok dadi anak sing model napa kemawon niku sampun dipun akikah maka kedah dipun didik kanthi tumakninah kanthi dados tiyang sepuh ingkang dados teladan dados lare ingkang saleh-salehah. Niki dinten menika panjenenganipun Pak Suratmi, Suratmi, apa? Dadi Suratmi. Anu Pak Sutrimo karo Bu Darwati. Kok iso-isoten dadi Suratmi ya Allah. Karo sing arep ngamplopi malah kelalen. Ngapunten Pak Trimo ya Allah. Pak Trimo, senajan ngajine mangke sejam ya tetep trimo. Ngajine karo tengah jam ya tetep sutrimo. Jenengan mawon sing ora melu bayari ikut campur. Salu ala Nabi Muhammad. Kembali malih mangke niki lagi bahas senajan teng alam donya niki jasate kumpul tapi kok niate beda. Sesuk teng akhirat ruwe ora mungkin kumpul. Tapi tiang sepuh karo anak karo wong tua sesuk ting swarga dikumpulkan bareng. Jangankan wong tua, wong guru karo santrine sesuk teng swarga tujuane sami dikumpulaken bareng-bareng. Jare kitab Majalisus Saniyah. Pramila wong tua karo anak ana problem niku wajar. Leres Mbak Karman, jenenge tiang sepuh kadang ya selisih paham karo putrine. Betul Bu Darwati.
Ning aja sampe anak ana masalah karo wong tua kok nganti petuk mati ra njaluk ngapura. Wingi ana sing ngucap lah. Ora mlebu swarga ora apa-apa. Sing penting aku ki nggone dadi menungsa nganggo prinsipku dhewe to. Bapakku wingi bagi warisan belas ora adil. Gara-gara warisan kok malah karo sedulur kandung nganti tahunan ra takon-takonan. Gara-gara warisan karo sedulur kandung kepapasan ning dalan plengos-plengosan. Ana wong kene ngono kuwi? Ana. Onten. Sing kados napa wonge? Kerudung ireng. Ki aku pucuk mbun-mbunan nganti nrontok ireng kabeh to Bu ya. Jenengan ki malah ngarani mumpuni. Mula jenenge anak karo wong tuwa masalah ki wajar. Tapi ketika kau sampai petuk mati ran njaluk ngapura ki bahaya. Sosale ngesuk tenggene akhirat kula jenas duit yang seput dikumpulaken bareng. Tapi nek tujuane ora padha, tujuane beda, ya ning swarga ora iso kumpul. Naudzubillahi min. Mula Pak Sutrimo, Ibu Darwati kepingin sanget iki nggone mangakika putra kaya dene Pak Sutrimo kalian Bu Darwati gemati karo tiang sepuh. Soale nun sewu masih tanggene kitab Majalisus Saniyah. Jenenge ngrumati wong tua kok wis sepuh, ngrumati wong tua kok mriangan ki kudu sabar sing tenanan. Bu. Assalamualaikum. Ning kitab Majalisus Saniyah tilik wong sakit maun ana adabe opo malih kok nunggoni tiang pun sepuh. Tilik wong sakit ana adabe. Pertama jare kitab Majalisus Saniyah tilik wong mriyang ndongake supaya cepet sembuh, cepet sem. Soale jaman seniki tilik wong sakit niku ngenteni lebar panen. Soale nek tilik wong sakit kok ora nyangking, mestine tanggane do ngrasani. Jangankan tanggane wong sing sakit ditiliki, sing tilik orang gawa mon sing sakit ngrasani. Ya Allah, ya Rahman. Ada tenan. Rasane wong anggar mriyang ora karu-karuan. Tapi kepernae ya Allah. Mau sama tuntang karo lurah tuntang. Tilik karo nggawa buntelan kresek. Jajal ke camat tuntang. Nggawa buntelan kresek isine apa? Putune bukak buntelan kresek niki Mbah, gula kopi teh. Ya Allah, ya Rahman. Jare camat PNS tapi ora pengertian. Lawang aku meriang setruk malah kon medang kopi. Tapi pernah kae mau lurah tuntang ya gelem tilik karo nggawa amplop. Jajal kelas lurah nek ngamplopi wong meriang isine pira. Dibukak ning putune niki Mbah 20.000. Ya jarene lurah bengkoke ombo. Masa tilik wong mriyang 20.000. Ya Allah, jebule lurah melarat ya. Gara-gara beginilah wong sakit sing ditiliki, sing sakit yo ngrasani. Pantesan kadang-kadang wong arep tilik wong sakit kudu nunggu nganti duwe duit. Sale napa nunggu panen ben ketika tilik ora dirasani. Padahal cari kitab Majalisus Saniyah tilik wong sakit cukup dongake supaya cepet sembuh. Lah ngesuk ana wong tilik wong mriyang ora nggawa ora nyangking ora ngamplop ngucap jarene ora apa-apa jare mumpuni. Ya aja to kuwi dudu mergo kula. Aku mau nyampekke karo jenengan. Oh niku dasare teng kitab Majalisus Saniyah. Kenapa tilik wong mriyang cukup dongake cepet sembuh? Lah wong mriyang kan ra doyan mangan.
Nggih to? Kenapa wong mriyang ora doyan mangan? Karena ternyata Gusti Allah ngutus 4 malaikat mendatangi wong sing lagi sakit. Pertama, wong sakit niku dicabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe Aku dhewe ngucap cet, Bu. Ngucap cetok ya pelit. Ulang. Ben nggone ngaji nganti jam 5 sore. Malaikat yang pertama diutus oleh Gusti Allah mencabut cahaya pasuryane. Itulah kenapa wong mriyang wajahe Yang kedua malaikatnya diutus ken mencabut indra perasane. Itulah kenapa wong mriyang ora doyan mangan. Aki waras ora ana sing nawani panganan. Bareng mriyang kabeh-kabeh nawani sate ya sate, Sate arepan sate ya. Apa sing ana kokoe sing kepenak dilek ya mangan golek ya, golek. Buah anu klengkeng sing ngamuk ya. Klengkeng karo anggur ya sing ngamuk ya. Aki waras ora ana sing nawani. Bareng mriyang kabeh-kabeh padha nawani panganan. Padahal malaikat diutus ke nyabut indra perasane. Yang ketiga, malaikat diutus nyabut daya kekuatane. Itulah kenapa wong mriyang badane Tapi sing istimewa untuk orang-orang yang beriman, ahli ibadah, salat ora ketinggalan ketika diuji oleh sakit dening Gusti Allah. Kok tambah imane? Diuji sakit kok malah tambah ngibadahe, tambah zikire. Maka Gusti Allah ngutus malaikat yang nomor 4 untuk mencabut sedaya dosa-dosane. Allahumma. Bu, dicabut dosane seneng apa seneng? Seneng, tapi kan meriang. Mestine wong meriang lagi wudu pe minggring-minggring ngemek banyu. Adem katisen gigil ngemek banyu, betul. Koyok jenengan lah tumbas TV mereke Sungsang. Apa? Kan kuwi TV-ne ora dadi sponsore Pak anu Sutrimo. Nek dadi sponsor lah disebut. Wong ora dadi sponsor niki sponsore iwak, Bu. Nggih, terus merek TV-ne Sungsang. Modele tipis banget 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Tumbas kursi sofa 17 juta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Semanten ugi wong mriyang. Wong iman diuji meriang karo Gusti Allah kok tambah imane. Maka ternyata senajan dosa-dosane diangkat karo Gusti Allah, tapi wong meriang mestine ngibadahi dadi ora khusyuk, salate kurang tumak ninah. Maka yang berusaha tetap ikhtiar kepingin sembuh dari sakitnya, maka Gusti Allah mengembalikan 4 malaikat menika wau. Yang pertama, malaikat diutus mengembalikan cahaya pasuryane. Nek wong kok wis mantun sembuh saking meriang, biasane wajahe labu abang, ora pucat meneh. Cara Cilacap diwastani beger. Cara mriki napa? Beger. Beger ki cahayane wis ora pucat meneh. Seger. Benten bahasane iki Semarang karo Cilacap. Dalam sumringah. Cilacap ya ana sumringah, tapi nek beger niku ya kaya pengantin anyar ki beger. Nembe mantun sakit beger. Ngaten niku. Niki khusus beger niku lagi-lagi tak jelaske karo sampean ora mudeng. Nek wong lebar mantun sakit, wajah iki ora pucet meneh. Cara Cilacap diwastani beger. Cara mriki sumringah. Sumringah. Ya wis aku nganggo basa Semarang, sumringah. Nek pun wajahe ora pucat, biasane wajahe sumringah, beger, lebar beger. Malaikat yang kedua diutus untuk mengembalikan daya kekuatane. Itulah kenapa nek wis jumeneng ngadeg, lebar beger terus bergas. Ki ono urutane. Beger, bergas. Yang ketiga, malaikat diutus mangsulaken indra perasane. Wis lebar mari mantun sakite biasane mangane geragas mergo waras. Ana urutane, beger, bergas, waras, mangane geragas, diwastani kemaruk.
Cara mereka nambah kemaruk. Nah,